Lek wong sitok Iki ulane lanang wedok. Ya kok gak ngerti aku iki. Itu kok gemblang lebih atau kan ora tekone mesti lanang wedok. Dadi ula iki serang ngurusi. Gak sidan ya. Ora nyatek ngono lho. Aku wis sakne sing mondong lek pas dilek lanang kan arah-arah iso. Apa dikoyo lanang apa wedok? Ora ora aku lho. Pokoknya anu Mondong. Wis gak mikir kene butuh nyekel dicekel ngono. Lek mondong iki resikone kan nguyuh. Nah, Lah kuwi lho malah kan kok lanang wedok lele. ini ora enak ya nguyuh ini ora enak ya. Kalau gak enak ya gak enak iki pengengkel kowe iki ngono. ula kok nguyuh lho, Mas. Oh. Ya Ora aku ula nguyuh wong nguyuh ula ora aku wong ya. ambune posing wis. Sing po. Lah iya. Lho maksudku. Kuwi ora enak ya kuwi demo ora enak ya enak kuwi ngono. Iki Mas iku gak genah lanang wedok Ora genah ngono. Sang ngurusi penting tak nyatek. Sing penting dadi